Sallatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Sallatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Eling-eling sira manungsa temelono anggonmu ngaji, mumpung turung ketekanan malaikat jurupati. Luwih susah luwih lara rasane wong nang neraka, luwih mulya luwih mukti rasane wong ana swarga. Ayo padha elinga yen nang dunya mung sadelo, limang wektu lakonono yen dunya iki wis tuwa. Sallatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Sallatullah salamullah ala Yasin